Endang, kari ngapa lho? Rame-rame to ya kowe. Tekan duwe mbak rasa gelangnya iki ora penak ya. Ah, ngono lho. Nek ndak rawo apa moro tara, apa pas moro lho. Moro belakang ya. Ndang meneh. Aku tak moro. Aku moro mati sabo. Ndang, kari ngapa lho? Ojo rame-rame to ya kowe. Tekan duwe mbak rasa gelangnya iki ora penak ya. Ah, ngono lho. Nek ndang rawo apa moro tara, apa pas moro lho. Moro belakang ya. Ndang meneh. Aku tak moro. Aku moro mati sabo. Ndang, kari ngapa lho? Ojo rame-rame to ya kowe. Tekan duwe mbak rasa gelangnya iki ora penak ya. Ah, ngono lho. Nek ndang rawo apa moro tara, apa pas moro lho. Moro belakang ya. Ndang meneh. Aku tak moro. Aku moro mati sabo. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.